Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qa'il fi kitabil karim wa asdaqul qa'ilin. Bismillahirrahmanirrahim. Falladina amanu bihi wa ajaruhu wa nasaruhu wa attaba'u nuran ladhi unjila fih ulaika humul muflihun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sahibis syafa'ah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, datang poro alim, poro kiai, tokoh masyarakat, poro ustad, sesepuh ini sepuh, yang sama niku rawuh, yang Allah hormati, Bapak Kepala Desa Kedung Rejo, Bapak Kepala Dusun, sopo jenenge aku lali, Pak Eko nih, wis kenal suwi tapi lali. Dateng Bapak Bupati Banyuwangi ingkang sak menika diwakili Bapak RT enten RT RT ini Tugi. Wah, alhamdulillah Tugi RT. Para hadirin natira grup jamaah sholawat apa nih? Latifatul Muna. Keren hebat. Wabil khusus remaja apa mau jenenge? Napa remaja napa? Hah? Mboten mau jenenge napa wae? Remaja Petran Bersatu. Napa artine Petran? Wah. Alhamdulillah sedaya kompak pengajian Maulid. Terus si bapak ketua ingkang mboten di konsep tapi meriah. Niki satu tanda bukti bahwa cinta kita terhadap junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama, aturaken syukur alhamdulillah dateng ngarsanipun Allah kita sedaya tasih dipun paring kesempatan, kesehatan, kekuatan, keimanan saged rawuh dalam rangka panjang sedoyo derek-derek memperingati hormat datang wiyosipun junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita rawuh sedoyo dengan niatan ingkang saya menika, niatan hormat datang Kanjeng Nabi bener-bener dipun akui sebagai umat dipun Kanjeng Nabi, mangke dados tiyang utawi umat ingkang saged pantes mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wassalam. Sebab lek umat Kanjeng Nabi niku sak wirang-wirang. Niki termasuk umat Kanjeng Nabi. Tapi ngakune umat Kanjeng sampean yo ngaku lek umat Kanjeng Nabi. Tapi kira-kira Kanjeng Nabi ngakui ndak sampean dadi umat. Niki sing dadi pertanyaan. Lek jenengan sedaya ngakui dadi umat Kanjeng Nabi, lah kira-kira awake dhewe diakui ndak kalih Kanjeng Nabi? Ya mudah-mudahan kula njenengan sedaya dipun akui sebagai umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh sedaya hadirin jamaah yasin, jamaah tahlil, jamaah sholawat, jamaah manakib, jamaah sholat sing kathah ketoke jamaah rasan-rasan umek dhewe ya. Wong lanang ki ya akeh jane tapi ya cuma umum mengki wong lanang. Wong wedok mbuh aku yo gumun mengandung apa nang aku ora ngerti.
Astagfirullahaladzim. Para rawuh, para hadirin ingkang minulya, teng pundi-pundi memperingati Maulid. Maulid napa Maulud? Maulid nggih. Maulud ya bener. Lek Maulid iki dina kelahiran Kanjeng Nabi. Isim zaman, isim makan, niki Maulid iki dina kelahiran Kanjeng Nabi. Lek Maulud bayi sing dilahirno. Tapi lek wong kene biasa mboten Maulid, mboten Maulud. Biasa wong kene mulut kan ngeten nggih. Nah, mulut iki termasuk bahasa sing wis apik lah, wong biasa ning kene iki ya cocok lah biasa. Dadi muludan artine cangkem. Cangkeman alhamdulillah kula pun cangkeman Pak Gus. Otek undhundi loro. Panjen peringatan Maulud niku lek iso mboten sekedar bulan Maulud, nggih, mboten sekedar bulan Maulud, lek iso ngoten. Jadi setiap tahun ini memperingati mau Maulid. Maksudnya piye? Ya mubalek-mubalek ben laris. Sebab kula mauludan ini mulai tanggal kalih mulut sampai saat menika sampai tanggal 6 Bado mulut terakhir wonten Blimbing Sari mangke. Niku mantun tuki Malang, Jember, Lumajang, terus Banyuwangi keliling. Dan ini pun ket awal, jadi serodo kesel jawane tur awan bengi maulidan. Para rawuh ingkang kula hormati, sampun biasa kita sedaya memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lek tradisi Banyuwangi ini kita mendok-dokan doke ning kono entek. Punan nggih. Tapi lek adat berasan ndok sing ning pinggire mubalek iki tek iki ya ini. Adat berasan. Aku melok adat kene ya. Melok adat kene. Adate ngono. Ya Allah, panjenenganipun Imam Syafi'i ngendikaken, man anfaqa dirhaman li maulidir rasul sallallahu alaihi wasallam, sinten tiyang sing gelem menyumbangkan harta benane sak dirham ae kanggo niat hormat dhateng kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad, niku tiyang niku padha karo sedekah sak gunung Uhud. Padha karo sedekah sak gunung Uhud. Nate sedekah sak gunung Uhud. Sing paling gampang ya pas mulut ngene iki. Niki penak niki sedekah niku madani sak gunung Uhud. Mula sampe Imam Ma'ruf Al-Harqi ngendikaken sering kaula aturaken, man haya'a li ajli maulidir rasul sallallahu alaihi wasallam ta'aman wa jama'a ikhwanan wa awqada sirajan wa labisa jadidan. Lek enek wong menyiapkan panganan, niki wong gawe panganan napa mboten? Damel napa mboten? Damel gawe panganan. Terus wa jama'a ikhwanan, sak kampung baru dikumpul di kabeh, tonggo teparu dikumpul kabeh. Terus wa auqada sirajan, nun sewu dihias lampu-lampu padang hormat Rasulullah. Wala bisa jadi dan gawe klambi sing api-api. Klambine sing eleng apa sing api nggih, Bu? Wis api dhewe niku. Ya Allah. Gitu. Biasanya jenengan ngeten lek pas ngeten iki pas mboten mauludan kan teng griya nggih. Griya. Ini ketepatan pas mulutan lubuk kabeh ning kene. Yo ayu-ayu sing edok sing lanang yo gandengan kabeh macak kabeh. Gitu. Wala bisa jadi dan macak kabeh. Biasane ning omah yah ini yo gendruwo manak biasa. Nggih to? Nggih. Gedas trigo wedi pas bokonge bolo ngono kene. Ya Allah. Kaya wala bisa jadi dan wa ta'atara gawe wangen-wangen. Wis gawe napa derek? Ampun nggih. Sing urung golek kemangi ngono ning mburi. Nggih. Nggih, nganggo wangen-wangen. Iki senengane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tajammal maca sing apik, gitu. Nisbate wong lanang ya maca sing pan, sing pantes ya wong wedok ya sing sing ayu. Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'afir qatil ula. Tiyang iki benjing dikumpulne kalian Allah golongan pertama minan nabiyin. Sampai ki sesuk kabeh dikumpulne digandengne karo golongane para
Porona, oh para nabi, makanya sing sakniki geger urusan nasab, sampean mboten usah bingung. Wong sampean kuwi nasab ya turun nabi sampean. Sampean ki turun nabi ya ora usah bingung sampean. Saiki geger napa? Nah, nasab. Nggih to mboten? Nggih, sampean ora usah melok geger, mas elek-elek kaya ngene iki ya turune nabi sampean. Nabi? Nabi Adam. Turune nabi Adam sampean. Mas elek-elek iki turune nabi. Nabi Adam. Para rawuh ingkang kula hormati. Ciri-cirine ya apa? Nuwun sewu ciri-cirine. Tenggone Al-Qur'an dipun dawaken Walladzina amanu bihi wa ajaruhu wa nasaruhu wattaba'u nuran ladzi unjila fihi ulaika humul muflihun. Wong kene ra krungu. Garek muni Allah ngono kok ya ora iso muni. Nggih ta? Nuwun sewu. Falladzina amanu wong-wong sing padha imane kuat boten goyang. Tapi Abu Bakar dawuh lek iman niku ya jitu wayang kusu. Iman niku iso tambah iso sudo. Iman niku kaya pasang surute air laut iso pasang iso su. Sudah ketepak nek duwite entek rada kandel imane. Ya Allah Gusti megah angel, ya Allah. Ya Allah Gusti megah salat digayane gara-gara rezekine ser. Imane rada kandel. Nggih mboten? Begitu duwite entek, duwite nipis, duwite gak enek, sing wedok mecucu wae. Dadi merai iki melumpuk dadi sitok ning lambe. Iman iso tambah. Wong-wong sing imane kuat. Makanya ini gue pewayangan iman kuat itu digambarnya kau jadi anoman, anoman itu anuk mina wong sing imane ku. Yo anoman, meskipun torupane elek, makanya kalau jenengan itu ojo sok nilai wong kesinge, ojo sok nilai wong niku elek, melarate, sakit nunggalane ojo, anoman ki elek rupane ketek. Gini betul, tapi awake putih sehati-hatine wong sing imane kuat iso ngalahne sing diarani dosamu. Dosa niku artine 10 muka niku rai, lek wis dosa muka ngumbar angkara murka sing diarani nafsu candra kumara. Niki musuhe namung anoman. Api kaya apa? Masuk ngene ketok api kaya lek wis ketiban nafsu candra kumara. Elek ngluwi dosa muka. Kalae lho to, kalae karo wong sing imane kuat. Sinten imane kuat digambarne kaya dene ana ana anoman. Anoman iku kuat. Akhire buntute anoman dikethok del dadi petit waron seta. Akhire ngalahne sing diarani dosa muka. Dosa muka dikalahne dibleki gun. Gunung niki kekuatan, gunung niku iman. Makanya bahasa Al-Qur'an wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahaha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma hiyal ma'wa. Dadi wa amma man khafa sing kuwatir wedi khafa maqama rabbi di hadapan Allah derajat Allah iso wa nahaha an-nafsa iso nahan nafsu mboten ngumbar jenenge nafsu angkara mur. Fa inna jannata hiyal ma'wa. Makane musuh yang terberat iku musuh musuh nafsu. Dikalahne akhir karo jeneng anoman. Makane meskipun anoman iku rupane ketek wong elek tapi gadah kekuatan iman yang luar biasa. Gitu toh? Timbang saiki wong rupane ganteng yo desian, sepatune yo mengkilat, klambine yo setelika licip, tapi atine ketek. Halo, atine ketek, bansos dipangan, aspal dipangan, besi dipangan, apa-apa dipangan, raskin ya dipangan bisa, tapi wong miskin ya dipangan bisa. Sing sugih-sugih lah, saya dunduman ngono kuwi, sing sugih-sugih lho, yang aku miskin. Nggih to, paham to nggih? Ah, modele lek ngono kuwi, aku ora didumi. Jane ya sugih ngono kuwi terus muni ngene, ngene micek-micek ne RT ya. Ini RT kok picek lho piye to aku ora diwe. Lah kowe iki sugih lho kok iso njaluk iki lho piye to? Mangkane nuwun sewu lek sing sugih-sugih njaluk BLT tak
dongane melarat muga saiki diamini karo malaikat karena sugih kok iso njaluk BL. Rumokno. Rumokno. Halo. Sing sugih-sugih ra usah njaluk. Kuwi bagiane wong lan wong lan. Imane kuat atongan niku. Masa rupane ket rupane ketek tapi atine apik ngono lho. Atine atine apik. Para rawuh walladina amanu bihi wa ajaruhu terus gelem ngegomne Kanjeng Nabi. Niki ciri-cirine ngegomne Kanjeng Nabi. Di antara yang paling gampang ngegomne Kanjeng Nabi niku baca selawat. Sampeyan niku maca selawat apa sing maca selawat guru sing kadroh tok. Sing kadroh tok. Sampeyan juga muni mau. Muni ya sitok kuwi ya sing bater tok. Padahal jenengan niku lek teng mriki maca salat selawate sampean membumbung ke udara digawa malaikat. Selawate sampean iki digawa malaikat munggah teko dhuwur dibawa ke makam Rasulullah wonten Madinah diatur ke tengene Kanjeng Nabi. Padang sampai Kanjeng Nabi kok ono padang-padang. Oh tibakno selawate wong kampung baru. Muga-muga terus Kanjeng Nabi sesuk bakal tak syafaati wong kampung baru. Allahumma. Allahumma. Amin. Dadene di selawate sampe digowo aja sing muni kok sing kadroh tok sampe gak gelem nerokne ngono ki kadang-kadang nuwun sewu bar pengajian ya bar mulih piye pengajian nang mriki rame terus isine apa embuh modele ya apa niki wae ngegungne Kanjeng Nabi ngegungne Kanjeng Nabi niku dos pundi man arada ayyana laru ya ten Nabi sallallahu alaihi wasallam fal yuki buku ban sadidan lek sampean kepengin ketemu Kanjeng Nabi kepethuk Kanjeng Nabi fal yuki buku ban sadidan wa alamatu hubbi am itaatu fi sunnati saniyah tondo bukti cinta terhadap Rasulullah kulon jenengan sedaya nderek manut karo tuntunane Kanjeng Kanjeng Nabi, lek Kanjeng Nabi gak seneng mabuk berarti yojo. Alhamdulillah, pemuda-pemuda Petran sing pun dibimbing, alhamdulillah. Pemudane endi to Pak Jan iki? Pemudane temu ndi to? Masyaallah. Heh, pemudane endi mong? Oh. Asuban Asadul Buldan. Pemuda iki dadi macane negara. Lek enek negara, iki gak enek macane. Alas pun saya. Alas kok gak enek macane, alase gak angker. Akhire kayu ning alas ditebangi krana ora enek macane. Ngoten nggih? Nggih. Tapi nek alas niku enek macane, arep nebangi kayu, arep rusak kayu ora wani sebab enek mah. Enek macan desa ya ngono. Sing dadi macane desa iku pemuda. Nuwun sewu pemudane, pemuda Petran, aja sok metu teko alas. Sampai kok metu teko alas cetuk penduduk dipoteng-poteng sampai dibeleh jumuk nulangi gitu nggih tapi itu sih lumayan lek cekel pemuda cekel penduduk akhirnya digoning bon binatang Surabaya dikerangkeng terus akhirnya sampai dadi macan sing lucu diucali diucali permen diucali kan artine nopo pemuda aja metu teko alas ki maksude piye pemuda aja metu teko pituture wong tuwa. Halo. Aja metu teko pituture kiai, aja metu teko pituture guru. Ngoten, lek sampean metu teko pituture wong tuwa, pituture kami tuwa, pituture kepala desa, pituture tiang-tiang sepuh mriki berarti sampean iki metu teko alas. Lek metu teko alas berarti sampean dadi pemuda sing lucu. Akhirnya diuntangi. Kaca. Ngoten nggih. Nah, niki wajaruhu ngegungne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti niru sunnahe Kanjeng. Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi niku sampai dawuh ngeten Bu, Kanjeng Nabi. Ditakoni kalian sahabat, "Ya Rasulullah, ayyul a'mali ahabbu ila Allah?" Kanjeng Nabi, ngamal sing paling disenengi Gusti Allah Taala niku ngamal nopo Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi ngamal sing menawa tak lakoni disenengi karo Gusti Allah. Pertama salat. Lah niki, sholat ini paling penting teng pundi-pundi pokoknya sholatnya beres liyane katut beres gitu sholatnya beres liyane katut beres
Ane bapak ibu nuwun sewu, putra-putrane aja sampai lali. Muru auladakum bisalah wa hum abna'u isrin. Anakmu perintahan nglakoni salat nalika anakmu umur 7 tahun. Makanya sejak dini ditanamkan untuk melaksanakan ibadah ibadah salat. Tapi wadribuhum wadribu alaiha. Napa niku gepuk ana anakmu lek sampai ninggali urusan salat nalika umur 10 tahun. Umur 10 tahun niki ngamal sing paling dicintai karo Gusti Allah Taala. Pertama adalah nuwun sewu nindakaken ibadah salat. Enek wong tiyang srana, Bu. Tatone niku sak awak, tiyang kalih tatone sak awak. Takon kiai. Yai, kula niku tatone sak awak. Nggih. Terus kula ngeten iki lek salat sah apa mboten? Kiaine lek jawab, ora sah kowe iki salat kowe. Lah tatumu iki kaya ngono kuwi. Akhire cah loro iki dolan tekan kula. Pak Ustaz, kula niki tatuan kaya ngene iki. Kebeng sak awak kebeng sampe kene kene. Iso mripat lho ditato. Piye iki jenenge? Kula niki salat. Ngoten iki kula diterima sah napa mboten? Ya kula penak jawab sah. Cirine cah loro niki. Asyo kaya ngono tetep poso. Tetap puasa sholat. Kadang-kadang ibu-ibu berani meninggalkan sholat pas karena apal surah sholat apa mana sih melok jogetan gak sholat gitu. Diling-iling diling-iling kunala narosayan intak intarogal kufrun goyro sholat. Orang ibadah nalika ibadah niku ditinggal menyebabkan kufur kecuali sholat. Lek haji sampean gak sido haji rawopo. Lek sampean zakat gak sido zakat sebab sampean gak panen. Haji sampean loro, duite ilang utawa duite ra cukup gak haji rawopo. Tapi lek sampean diarani sholat meskipun loro, meskipun gak panen tetep nindakake ibadah ibadah sholat. Makanya ngamal sing paling dicintai, sing paling didemeni karo Gusti Allah niku urusan urusan sholat, sholatnya aja sampai ditinggal gitu. Niki termasuk wajaruhu. Makanya nuwun sewu lebih-lebih lek jenengan purun sholat berjamaah tenggone langgar gitu betul. Ojo ya lek sak nemen-nemene ya umpama ra iso limang waktu ya telung waktu lah maghrib isa subuh pamane umpama nuwun tenan ya pokoke sholat maso dhewe gitu betul. Nggih enek ustaz muni ngene wong sholat kok pikirane sing mikir semangka, mikir bakso, mikir apa-apa, timbang kaya ngono kuwi ora usah sholat. Ngawur niki. Nggih. Akhire nggih kula jawab, ya Mas yo ngono-ngono ya sholat to. Masih sholate niki lho, sampe pas sholat Allahu Akbar, ngoten niku kelingan. Semangka kelingan apa-apa. Sami Allahu liman hamidah kelingan BCA. Allahu Akbar kelingan Fatimah Bayen. Allahu Akbar kelingan apa-apa. Terakhir arpe uluk salam kan lah duitku mau kan 500 toh duitku mau 500 kok garek 400 sing 100 ning ndi sami Allah liman hamidah temu dadan temune ya lah kok disilih Pak Trubus dibales sing ngono mau niki lho nuwun sewu temu lah kaya ngono kuwi tetep salat to ngoten lho nggih lho masih sampean salate tiban ngono kuwi kete niku mboten mengandung dosa mboten apa-apa sampean mboten apa-apa insyaallah innallaha ghafurur rahim yakin pokoknya sampean syarat rukune dilakoni tempate suci awake yo suci netepi syarat rukune sampe yo madhep kiblat lambine yo suci yo resik niat ae yakin diterima karo Gusti Allah syukur-syukur rek gelem budhal jamaah jamaah lebih-lebih jamaah subuh Bu jenengan lek kelangan duit 5 juta ketun mboten? Ketun lek 10 juta. Malah nemen, malah nangis badan ngoten nggih. Kita malah nangis. Padahal Kanjeng Nabi ngendikaken man sholat sholatan isya sing ma'al jamaah, sing gelem sholat isya kanthi berjamaah, faka'an nama sholat nisfal lail. Tiyang niku lek sholat berjamaah isya, gitu. Niki padha karo sholat setengah wengi. Lho, setengah kok gelis men to sholat? Ya gelis wong wis apal. Arek. Apa meneh salate ditenteni dayo? Karo mikir dayo. Masyaallah. Ngoten iki. Tapi nek jenengan purun jamaah, masyaallah, kaya ngopo
diterima. Ngoten, kaya ngopo sing penting jamaah. Jamaah. Nemene gak iso jamaah aja sampe ninggalke urusan sok. Urusan sholat. Ngoten. Makane enek salah satu riwayat Sayyidina Abu Bakar kali Umar. Sayyidina Abu Bakar kali Umar. Niki nyolati jenazah, nyolati jenazah. Basan Allahu Akbar pertama ta sing takbir pertama. Tenggone gulune mayit, gulune jenazah iki kulone ndonga kok itu. Gu nek gulune mayit sing disolati kali Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Mendengongok ini, dengongok arep nyaplok. Sayyidina Umar nyekel pentuk arep ditowabok arep digebuk. Peleng arepe ta iki. Tapi ulone dadak muni ngene, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lima taktuluni wa laisa lidambun wala qata'un. Lah ulah kula iso muni ngono. Ulah iso muni ngono. Walakin wa'adibu ila yaumil kiamah. Aku diperintah karo Gusti Allah kon nyiksa wong iki sampe teko dina kiamat. Mahkota Yahu ditakoni karo Sayyidina Umar, lah kelumutane mayit iki apa Allah? Tariku sholat tiyang ngentekne karo urusan sholat. Makane sholatku sing bedakne antaran ketek karo wong. Sholat sing bedakne antaran ketek karo wong. Ketek iki rupane kaya wong. Sampeyan golek ketek sing ganteng karo wong sing paling elek, sampeyan jejerne golek persis. Nggih mboten? Nggih. Ketek mangan wong ya mangan, ketek turu wong ya turu, ketek rabi wong ya rabi, ketek ngising wong ya ngising. Tapi lek bedane ketek ora salat wong so, mangan lek nek wong gak salat berarti jeneng muni sampean. Niku bedane ngoten lho. Makane as-shalat sayyidul ibadah. Salat niku gustine ibadah sing paling pucuk niku. Gustine ibadah adalah urusan salat. Makane mafar qa bainal mukmin wal kafir. Apa to bedane wong mukmin karo kafir? Salat namungan. Ngoten lho nggih. Bedane namung salat. Ngoten bedane. Makane jenengan ibu-ibu lek golek mantu, golek bocah sing sregep jamaah ning masjid. Tenan angger wong kok jamaah ning masjid sregep apik tandane ngoten. Makane khairul biqa al masjid, nek enek wong sregep saka masjid ciri-cirine wong apik. Wa syarrul biqa elek-elek panggonan pasar, nek enek wong kok sregep ning pasar tanda-tanda elek. Iki wong kene sregep ning masjid napa sregep ning pasar? Wong kene sregep ning masjid napa sregep ning pasar? Wong wedok sregep ning pasar. Ning pasar yang guyong nih, nyekel pitik lho Bu, nyekel pitik. Didol ning pasar, pitik. Pitik. Basan Bu, anu pitik didol nggih. Wonten pinten? 50.000. Masalah kok 50 iki mau lho wis dinyang 100 padahal rung ketemu wong. Dinyang 100 sih. Modele pasar. Makane sarul biqa al-asfah, saelek-eleke panggonan adalah pasar. Saapi-apike masjid. Makane lek subuh sampai terlanggar utawa subuh sampai teng masjid nuwun sewu lakonono qobliyah subuh rong rakaat rakaatul fajr khairun minad dunya wa ma alaiha. Sampai sak durunge salat subuh salat rong rakaat nuwun sewu salat rong rakaat iku luwih apik katimbang donya sak isine. Lung sampeyan kelangan duit 5 juta getun 10 juta nangis, tapi kelangan donya sak isine getune ora. Duh aku ketinggalan sholat jamaah. Orang-orang ketut jelas. Mungkin iya nak cerita. Fudel bin Abbas, buat saya tak cerita ni sama. Fudel bin Abbas ni ku wali ni Gusti Allah Taala. Anaknya sedo, anaknya mati, sing tak jah lebih daripada 1000 Fudel bin Abbas. Fudel bin Abbas ngamuk sebab akeh wong teko takziah. Akeh wong teko takziah Fudel bin Abbas. Nggih ngamuk. Nyapa sampe kok rene kabeh lho jenengan iki anake sedo niki tak siah kabeh. Aku anakku sedo iki ora getun, aku anakku mati ora susah. Ning nek aku ketinggalan jamaah kok rene wong tak siah rene. Ngono lho. Makane wong kene lek sing ketinggalan jamaah sampe tindake Bu karo nggo beras kok gula ngono lho. Nggih. Purun. Alah wong sing ngono ya ora jamaah ya. Padha wae. Ngoten. Niku saking pentinge para rawuh. Mane dilingi. Lak sak nemen-nemene aja sampe ninggalke urusan
Pesan sholat. Nomor loro, niki wajaruhu ciri-ciri nih. Nomor ciri-ciri nih. Apa? Petran kepret. Petran. Pinter sundul langit. Gitu. Pinter sampean sundul langit. Ilmumu dhuwur. Terus nopo titelmu renteng-renteng. Enek sarjana, enek SS, sosos ngoten iki kalebu. Terus enek opo DRS sing profesor, sing dokter, mbuh profesor, mbuh provokator, ora ngerti. Pokoke ngoten niku. MMM, ME tak kerep 17, aku M sepisane 2 taun. Tapi kok kowe elek karo wong tuamu? Sampeyan gak bakal oleh syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Angel oleh syafaat Kanjeng Nabi. Tanda orang sing gak oleh syafaat Kanjeng tur Kanjeng Nabi mboten purun nyafaati lek enek bocah arek lare anak sing wani karo urusane wong tuwa. Halo. Makane lek ditingali saking ayat Allah. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain aniskurli wali wali taik ilayyal masir. Ibumu ngandung neng sampean berat di atas berat, soro di atas soro, wetenge gedhi sangang ulang 10 dino neng pasar digawa neng pasar gitu, masuk diselehnya bu. Neng sawah yo digawa neng sawah sampai sangang ulan. Mata niku ngalor ngidul digawa ora Agustusan kaya wong gendrangan. Wong lanang ngono ku yo garek penake. Jajal wong lanang gak melok soro kaya niki ku akibat penting kiringane wong lanang. Gitu. Ha nggih, ngalor digawa ngalor ngidul digawa ngidul sangang ulan sepedino lahir apabila niku totoane nyawa lek gak bener nggih mboten. Totoane nyawa apabila melahirkan ibu. Ibu ini itu mati, matine mati sah, mati sahid, mati sahid, lek sampai mati mati sahid, lek ngono kuwi jajal wong lanang mikira ora usah ayo gawe meteng-metengan wong lanang lho, gawa klopo loro talenono nang wetengmu, ngalor digawa ngalor ngidul digawa ngidul ning pasar yo gawonen, ora usah suwi-suwi sak wulan ae. Gitu, neng masjid yo gowo neng masjid, akhirnya takmir masjid muni ngene, iki kok enek wong gendeng gowo kambil ning wetenge. Gitu mboten? Kaya ngono ku lho, biru waliden, apa wis pantes awake dhewe bales jasane? Apa pun pantes bales jasane? Mboten saged bales jasane sanes. Bales jasane tiyang sep, tiyang sepah wong tuwa tau gembol sampean, sampean gak tau gembol wong tuwa. Wong tuwa tau ngemiki sampean, sampean gak tau ngemiki wong. Wong tua tau nyewoi sampean, sampean gak tau nyewoi. Wong tua gelem nyewoi, le wong tua wes arep mati, ngono ya disentak sentak pisan, gitu. Loro mari mangan disentak sentak, ngono wong tua yang goblok men tuh. Wes kapan kok pedus kaya ngono? Ana arep udan sampean, arep udan, ngoten iki. Wong tua malah diseneni iki lebih jajal. Kadang-kadang sing wis tuwek nemen, nuwun sewu, wonge dikek mburi, campur jinglong tok, anding jeding pisan. Ning kene ya enek ngono iki. Akeh. Endi sing duwe wektu endi? Masyaallah, ramesake sampean. Nggih mboten? Masyaallah. Mangkane Kanjeng Nabi nuwun sewu dawuh Kanjeng Nabi ya napa? Enek sahabat angkane Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, Gusti, sinten tiyang teng donya niku sing paling penting pertama dhisik-dhisik sing kula hormati, ibumu. Mboten ummuka, sinten malih Kanjeng Nabi ummuka? Sinten malih Kanjeng Nabi ummuka? Sinten malih Kanjeng Nabi baru abu? Abuka, umuka, umuka, umuka. Ibu e pinten niku wong? Ibu e pinten? Tiga, bapak e pinten? Setunggal, berarti bapak setunggal ibu. Doanya terkabulkan, keramat di dunia, kutuknya kenyataan. Jangan sampai durhaka, ridonya ibumu. Ridho Tuhan pula murkanya ibumu, murka Tuhan pula. Jangan sampai jadi anak durhaka. Kan nonton begini. Ibu kaulah wanita yang derajatmu tiga tingkat dibanding kau mengandung
lahir. Wangkel yang menunggu yang mampel kabe. Masya Allah. Ya Allah ya Rabbi. Niki ibu masalah. Makanya birul wali. Sampai kenal kalian namanya Ibu Mubarak. Ibnu Mubarak. Iku wonten Basrah. Ibu Mubarak niku musafir. Akhirnya setelah musafir wonten tengah bengi niku Ibnu Mubarak niku napa kebengen, cara mriki kebengen akhirnya mandek. Mandek akhirnya tilem teng daerah mriku, tilem. Basan bengi krungu niku krungu turun lho mboten saged tilem sebab krungu kalian suarane kimar. Suarane kimat niku sewengi utuh, gebrebeken mboten saged tilem. Basan pun padang, neruske perjalanan ana gubuk cilik. Gubuk cilik tibane enek wong wedok pun tuwek ngoten. Akhire dipuntang, "Bu, jenengan teng mriki kalih sinten, Bu?" "Piyambak," ngoten. "Piyambak." "Piyambak mboten gadah yoga to?" "Gadah, tapi pun sedo." Wis sutil wanita. Ojo pisan-pisan sira bantah yang diperintah uga ojo mangsuli lamun sira dituturi lho nek dituturi aja ngamuk dongane wong tuwa mring anak iku dikabulke kaya sepadane dongane nabi mring umate lho dongane wong tuwa iki mandi kaya dongane nabi ngono lho suwene sangang wulan suwene sangang sasi ibumu andar beni meteng larane toe pati saiki kudu ngerti ojo malah doani munda urip murugi bareng ya Robi Bil ya wasi alham kok rambut sambung tuh mas gitu, disambung wae ya Rabbi bil Mustafa balik mako sidana wakfir lana mamado ya wasi al-karami ya wasi al-karami ngomong pemasang asep sampean semalam aku lho malah hafal kae. Pun para dawuh niki ngamal sak badane salat sing paling dicintai karo Gusti Allah adalah birrul wali, birrul walidain. Mangkane lek sik duwe wong tuwa ayo sungkemo ning ngene wong tuwa, open ana wong tuwa, tapi lek sampean pengin puret uripmu, pengin puret rezekimu, remehno wong tuwa. Lho tenan, iki dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lek pengen puret apa meneh lali ninggal dongane karo wong tuwa. Dzaikol Mas, sampean kene anak kok lali dongane wong tuwa, ra macane Fatihah nang wong tuwa. Nuwun sewu, sampean bakal rupek pangopo jiwane, rupek rezekine sampean. Lho koyo ngontene ancamane para rawuh. Mangane penting niki lah sing paling dicintai kalian Gusti lan Gusti Allah niki. Mangane birrul wali birrul walidain bagus sih dateng tiang sep tiang sepah sing nomor telu wajaruhu wa nasoruhu nulungi bantu karo perjuangane Kanjeng Nabi termasuk murid-murid musola murid-murid TPQ anake ben iso maca kul anake ben iso maca kul lek enek wong tuwa gelem marai anake maca Quran saayat ae nuwun sewu saayat niki padha karo ngibadah sewu taun coba bayangkan umurmu piro terusan mangkane sampeyan iki anake gak iso maca Quran iki kadang-kadang mboten getun iki piye ayo lebokno TPQ mangkane didongane lebih-lebih lek enek sing temune pesantren nuwun sewu mangkane mulya banget kanggene wong tuwa lek anake gelem belajar Al-Qur'an Kanjeng Nabi wailun li auli adam jadi Kanjeng Nabi well kerusakan kanggo anak adam minal abah golongane bapak-bapak wong tuwa-tuwa sing anake napa la ya ta'allamunal qur'an anak-anake sing gak gelem belajar Al-Qur'an ayo dipelajari Al-Qur'an wal adab duwe tata krama wal fardhi lan ngerteni karo ilmu fardhu ibadah ibadah sing wa
sing wajib. Jadi kanjeng Nabi, ana bariun mingka, aku lebar saking wong tua sing ngejarne anake, sing anake gak gelem belajar Quran, anake gak gelem belajar adab, anake gak gelem belajar nopo? Ilmu-ilmu kewajiban. Jadi kanjeng Nabi, ana bariun mingka, aku lebar saking wong kaya ngoten niku. Mula nek temune Al-Qur'an yaumatu qallabu wujuhum binnar yaquluna ya laitana sadatana atok tanah sadatana wa kubara ana fa'adulluna sabila besok lek wis neraka jahanam wis neraka wajahe wong-wong wong lho dolalik digoreng ning neraka tuqallabu wujuh finnar digoreng ngoten niku digoreng ning neraka niku muni robbana sadatana wa kubaro'ana fa'adulluna sabila kulo sian boten ken ngaji kalian bapak kulo gusti kulo sian boten dikengken sholat kalian kulo niku dolan yo dijarniae lek ngoten kulo no robbana atihim dikfaini minal adabi wal anhum laknang kabiro lek sakniki sikso kulo kalih bapak kulo kudu tiga lek sikso kulo tiga bapak kulo kudu papat sebab kulo biyen ning donya dijarniae kulo sholat gak dikongkon sholat kulo dolan yo dijarniae mendem yo dijarne. Halo ini nggih wa nasaru mau kalian bapak sapa mau panitia mau terus nulungi agamane Kanjeng Nabi ayo ditulungi niki artine napa kula jenengan do saling guyub rukun meskipun ajeng pilka pilkabe pilkada nggih mboten wong kadang-kadang tiang niku nuwun sewu wong sing calon wis do rangkulan ngono kuwi ya pendukunge sing iri-irian nggih mboten nggih ayo sing guyub rukun niki lek cara ayat lain ruhamau bainahum saling kasih sayang antara setunggal dan setunggale lebih-lebih karo tonggomu sering kula ngaturaken ngene iki sering lebih-lebih karo tonggomu nggih to tonggo niki nuwun sewu pentinge lebih itu dulur sampean gadah tonggo Bu gadahmu ngono lho sebabe wong sing gak gelem ngurmati tangga mboten mulyane tangga dikuwatirke mati sukul khotimah senajan to tiyang niku ngibadahe kenceng leke zikir sampe jedhir lambene lek sujud bathuke sampe benjut nuwun sewu lek mlebu langgar mlebu masjid bokonge tak ketepos lek wiritan mboten sekedar namel napa tasbih kayu tapi kelopo ditentengi tapi kowe kok elek karo tangga nyonyor tenan sampean tenan sampean kok elek karo tong aru tangga ambune swarga ora oleh apa neh mlebu swarga cara Kanjeng Nabi enek teng mriki plerok-plerokan karo tangga kok kathah piye to nggih dieling-eling nggih lebih-lebih tangga sing mlarat iku hormatono nggih sebab mlarat kentengan nuwun sewu biasa sampean duwe gawe sampean sunatan mantu ngono iki sing pawatang sing mlarat apa sugih lha tenan to sing gobrak to apa sing mlarat apa sugih padahal yang manten teko nu pacane do ayu-ayu sing mlarat yo grupus kabeh ning kene. Sing mlarat ngoten lho. Nggih, nggih to mboten. Sing sugih yo teko tapi yo gur ngicipi. Panganan ngicipi, soto dicipi kabeh karo cerewet ya. Iki kok gosong. Ya Allah, enek sing ngono kuwi. Wonge yo teko. Ayo dirubah rukun. Nggih to mboten. Kaya rukune tangan sering ngaturaken kun kalya daeni wala takun kal udune ini kowe iki kaya tangan loro iki rukun ngono lho sing kene gatel sing kene iki ya ora usah diceluk wis ngukur e nggih mboten rukun ngono lho nggih mboten nggih sing kene tukang nyawiki telek tapi kok sing kene tuku emas sing gayo sing kene iki ya nggih mboten ya ora meh ya ora meri rukun kaya tangan kaya rukune tawon tawon iki ya rukun nuwun sewu tawon masa duwe tuk gak ngetupi kancane niku tawon menungso iki sing kurang ajar iku duga duwe tuk ngetupi kancane tanggane difitnah tanggane dirasani ya enek sing ngono makane jenenge pengen dadi wong apik-apik ana tanggamu langsung apikku sak kecamatan muncar sing telaten apik-apik tangga ya tanggamu lek pengen dadi wong elek-elek ana tanggamu sing telaten ngetrek-ngetrek tangga ya tanggamu. Halo, paham? Nggih, lebih-lebih tangga sing mlarat iku. Nek enek kematian nuwun sewu kematian, niku sing kuwi pun ya sing mlarat apa sing sugih? Sing kedua kuburan sing mlarat apa sing sugih? Lho, malah sing sugih ya teko tapi ya gur ngubuhi tok. Wis berumur, jeru, selawudan.
Nggih. Lebih-lebih sing sugih lek tanggamu sugih katik medit masyaallah. Makane bakhilun ngaduullah. Bakhilun napa pripun? Kori bakhilun ngaduullah, ngaduun minan nasi ngaduun. Baidun napa qaribun minan nari. Lek wong bakil ki musuhe Gusti Allah, ya musuhe menung, musuhe menungso tapi cedhek karo neraka. Wong bakil ku lho wong medhit iku lho. Teng mriki nggih tenung medhit. Ya kok akeh ten iki. Wong ya sik urip. Beh, lha kok ora mati-matine apa to? Beh, masyaallah. Wong medhit iki gregetne. Tenan wong medhit yakin. Wong medhit iki barane dosa, tak omong sampean. Wong medhit barane dosa. Sampeyan ning kene kok enek wong medhit upamane. Sing medhit pas Pak Kaji Dul kenyot banget. Kene enek jenenge Dul kenyot ora? Enek ya, nggih. Pun mung medhit ketepatan duwe gawe mbleh sapi. Nuwun sewu mbleh sapi. Ngono ki lek ngingoni sing liwang lho, ya ora sapine, tewel. Lek gak tewel kates. Nggih, enek sing ngono. Ya sangke medite nuwun sewu. Akhire basan pun ngono nuwun sewu genduren, genduren nuwun sewu genduren. Lek ngingoni ku ya ora pantes padahal mbleh sapi. Segane saiki enek sate ini lho gur sak sunduk, ngene kedawan sunduk. Dua bos sunduk itu. Nggih to. Isine gur loro, rong iris. Ngoten niku. Masyaallah. Basan berkate ya ora member berkate lho mboten member. Padahal isine gur mihun karo tahu. Enek pendute sik atos kena gendemplang kirik. Niki sangke medite. Nggih napa to? Sangke medite. Niki barane dosa mboten? Barane dosa iki. Tenan iki barane dosa. Basan mulih teng omah iki nuwun basan dibuka iki sing nuwun sewu. Wis berkate niku cilik lek tahlil suwi dibuntel kresek tipis. Isine gur mihun karo ora tak agak karo tahu. Lah niki lek ketemu wong wedok ndak dawa tak ngomong sampean. Iya apa ora? Nggih, basa ketemu wong wedok, ketepatan wong wedok ini. Ngene. Iku mujane genduran yang ditepak. Ngene to judul kenyot. Masyaallah kok koyo ngene iki piye to? Ndak dosa mboten? Ya dosa, makane wong medhit iki barane. Barane dosa. Lah kuwi tambah dawa lek cetuk kancane wedok. Lah niku ndak dosa iki kan. Yuyu bojomu mambungi ya teko genduren ora untuk ra teko ya nyapa gak memper ya ngono terusan iki wong wedok pundak dawa iki wong wedok gak mboten mem mboten memper luwung api sak goreng kucing kan mambu moro seurung diwehi apa-apa iki masak wis dicutuki terus ujunge tok melayu koweng melayu masyaallah basa melayu teng kono cetuk kancane lha kok melayu nyapa kurung diwe apa-apa wis totok iki terus. Mosok liyane gak enak sing dua. Ora, das-das ora enak. Terus buntut-buntut ya ora cukup. Ora wong panjen wong mleki ya. Mosok ririne gak cukup. Ora kabeh. Ya jajal to rono, basa rono tenan. Ya ditutuk tenan. Tiba kok sak ri, sak ndase, sak buntute dipresto kabeh. Tuntar wong sugih. Sing met sing wedi. Sewu ruhama ubainahu Kanjeng Nabi niku nuwun sewu Kanjeng Nabi niku mboten saged tilem menawi tasih nyimpen duit. Nate suatu saat Kanjeng Nabi niku salat asar, mantin salat asar ngaji, ngaji teng masjid teng Serambi masjid. Nggih ngaji ngeten iki nglumpuk karo. Mergo Kanjeng Nabi pamit karo santri, aku tak mulih dulu, tak mulih dulu, tak mulih dulu. Wangsul Kanjeng Nabi. Akhirnya wangsul moro meh dinten pun moro malih. Lho, eten napa to Kanjeng Nabi kok gelis? Aku kelingan mau aku sik duwe-duwe turu tak wehne wong. Kuwatir ku selak srengenge mes melisep duit ku tak wehne wong. Kanjeng Nabi lek sik nyimpen duit lek sik enek duit mboten saged di tilem. Tapi bedane wong kene ning kene yo gak iso turu lek gak duwe. Halo. Nggih ta? Nggih, ngono sik duwe-duwe tuwa akeh yo ra. Iso turu apa enggak? Nggih mboten, sebab bingung lek noto wayah bang kok. Niki Kanjeng Nabi masyaallah, makane ruhama ubainahu jenengan karo tangga sing apik nggih Bu nggih.
ya lek pengen apik, lek pengen dadi wong apik sak kecamatan apik ana tanggamu, sebab nuwun sewu wong arep mantu arep besanan karo tangga gak sida yo gara-gara tangga. Ngoten iki kadang ya dibujuki, tenan ngoten dibujuki. Sampe kok gawe ngene iki arep besanan kuwi lho. Ngono kuwi lek nyauri ya rapen innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bojomu, anakmu piayu kok arep boleh nek kuwi lek kene tak omongi gagal. Lah nyapa kae ganteng bener tapi beto kae ngono iki karo tangga ngene mangkane masyaallah tangga niku kae tenem kae tangga lek tanggamu mati nuwun sewu layato lek tanggamu duwe nyuwun tulung tulungono lek tanggamu utang yo utango lek tanggamu lara yo endango endangono tanggane lara dijindangi mangkane kula sering pesen lek ngendangi wong loro ora usah nggo panganan nggo dhuwit. Nggih. Lah, wong lara kok dindangi nggo dhuwit. Urung mertamba roh dhuwite abang yo waras. Ya ora. Renan iku lek sampean nggawa panganan sing mangan sing waras gitu. Ngoten lho, nggih. Niki tangga. Mangkane nuwun sewu Bapak Ibu, kula jenengan sedaya sing rukun, nggih ta? Sing rukun maksudnya apa-apa tetap rukun kaya ngeten iki ngene iki pengajian guyub rukun kabeh kompak dados setunggal nggih niki lha sing diarani al-jama'atu rahmatun wong kumpul dadi sitok iki rahmate Allah sing diturunke wonten wilayah mriki makane Kanjeng Nabi tengene ayat Al-Qur'an dipundhawuhi wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim Gusti Allah gak bakal nurunke siksa lek Kanjeng Nabi Muhammad sik neng kene artine Gusti Allah gak bakal nurunke siksa ning gone wilayah Kampung Baru tapi lek syariate Kanjeng Nabi dilakoni sunnahe Kanjeng Nabi dilakoni wa maka Allah liyu'adzibahum wa anta fihim wa maka Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun ning kene gak bakal enek musibah ning kene bakal gak enek siksa lek ning kene tetep koyo padha istighfar makane lek Jumat legi melok kumpul dadi sitok ning kene halo nggih tak pasarne gitu ben berubah wong kene ben berubah ngoten nggih. Ayo berubah sithik-sithik, gitu. Alhamdulillah pemudane wis katut. Sesuk malam Jumat lagi pemudane katut dan setok nggih. Gak jawab iki, Pak. Pun ngoten. Dadi wa anta fi, lek syariate Kanjeng Nabi sunai Kanjeng Nabi tetep dilakoni Allah gak bakal nurunke siksa ning wilayah Kecamatan Mucar. Mungkin umume sak Banyuwangi lek gelem nindake wa maka Allah liyu'adzibahu wa anta fi. Gusti Allah gak bakal nurun ke siksa lek Muhammad sik ning tengah-tengah kono. Lek sakniki lek ajarane Kanjeng Nabi Muhammad tetep dilakoni. Ngoten lho nggih. Sluku bato ilahi lo siroba man solo lek oleh ayung Allah
nek muludan iki nek ndoke ngoten lho. Ndok niki filosofine nuwun sewu niki iman Islam ihsan niki kulite karo putihe karo kuninge terus dicepne wit gedang. Wit gedang niku minangka filosofi jenengan aja pisan-pisan mati niru wit gedang. Wit gedang iki gak gelem mati lek durung ninggale buah. Ngono lho. Lah buah ku lek wis tuwa, nuwun sewu asale munggah niku rada sombong nggih to, tapi krana wis isi dadi uwoh akhire bingklu, makane wong lek wis tuwa tambah elmune, tambah ilmu, tambah ibadah rada bingklu, aja dangakno kaya gedang kuwi terus bingklu. Ngono lho, paham sampeyan? Kaya pari iki lho, pari sing ngono ya gak enak isine basan wis isi terus dingklu, lewis dingklu, panen dipanen, terus didores, kok sing mentes, nuwun sewu dilebokne lumbung, dikek dhuwur, lah sing kapak dibuat ning jok. Glangan mari ngono terus dibom wong ya ngono sing sing mentes diumbah ning swarga, sing gabuk-gabuk ngene iki gabuk-gabuk ora iki. Kapak-kapak terus dicemplung ning jok glangan terus di niki contoh virus ojo sombong, makanya disinggung kalian Kanjeng Sunan Muria sing diarani napa gundul-gundul. Gundul-gundul pacul-cul gembelengan. Nggih napa ten? Nyunggi-nyunggi wakul-kul gembelengan wakul nglimpah segawe dadi selatan. Nggih napa ten? Nggih, gundul-gundul pacul biasa sing gundul niku ndas napa dengkul. Nggih, gundul-gundul pacul gemecah cilik biyane sing cilik kan seneng gundul lho. Cah cilik gembelengan ra apa-apa wong cah cilik. Cah cilik lho, apa mlayu ning kene terus nguyuh ning kene yo ra apa-apa wong cah cilik. Tapi nek wis nyunggi wakul aja sembrono gembelengan, artine wis jabat RT, wis jabat kami tuwa, wis jabat kepala desa, bupati kok gembelengan. Nyunggi wakul iki nyunggi amanat, iso-iso didemo rakyat. Terus wakul glempang segane lho glempang akhirnya merata sak daerah goro-goro bupati kaya ngono lho paham ora iki nggih dadi nanti demo niku akhirnya mbak niki digawe contoh makanya contoh niwet gedang niki dinklu ora bakal mati lek gurung ninggale wah ida mata buku adam ing kota amalu lek wis ana adam mati putus semua gak iso salat gak iso poso gak iso sedekah misale wis mati gitu putus kantun tiga siji ilmu sing manfaat ayo diopeni musola ilmu sing manfaat mari ngono anak sing sok anak sing sok soleh anak sing soleh sing yat ulah aja soleh to sing yat ulah sing sebutane sampean ngono lho sampean mati terus didongakne diwacane Fatihah diwacane tahlil ora gur digawane kembang to gawane kembang kok sawur dong orang ngerti ya kembang ini dulu aku cinta padamu ini nyawur kembang ini makanya kalau bapak itu dulu ya kurang ajar makanya lo kendi di sana bapak ya raimu neng lilipen gila ngotor ini niki anak seksa soleh soleh ini ku artinya khairuhu li nafsi ojo gur soleh kok tapi kudu muslih lek soleh kok ini ku khairuhu li nafsi api ekor neng awake dhewe tapi lek muslih khairuhu li nafsi wa wairi lek muslih niku api ning awake dhewe ya wong liya niki lah sing diarep-arep Kanjeng Nabi khairun nasi anfa'uhum lin linas api-api menungso niku menungso sing aweh manfaat karo wong liya ngono lho Bu halo nggih aja medit-medit to lek gak dipangani ya enek tanggone gitu ah jo maneman kulkas saya pangan besok besok mana wong medit niku musuhe gusti Allah taala niki sih loh saya ini sing terakhir ngamal sing paling disenengi karo gusti Allah sholat birrul walidain terus silaturahim niki lah sing diarani napa sing diarani hablum minallah wa hablum minan silaturahim ngene dulure ngene tanggane ngene kancane seneng wong dadi wong sing silaturahim ana silaturahim tukur ribul abda min rahmatihi wa tubaiduhu minan para wali sukses para ulama-ulama biyen sukses niku goro-gorone mboten mau ido hasanah mboten ceramah wali songo niku mboten ceramah
Saat ini kakean wong mau idoh kasanah tapi mboten enten uswatun hasanah. Paham nggih? Akeh wong mau idoh kasanah kuwatah saat ini niki, tapi sing dadi uswatun kasanah ini lho gak enek. Sebab saiki akeh mau idoh kasanah tapi mboten ngefek nggone jamaah. Mari ngaji yo bar sing gak jamaah yo tetep gak jamaah, sing gak salat sunat yo panggah gak salat, panggah gak salat sun. Akeh wong mau idoh kasanah tapi gak kenek dadi uswatun hasanah. Makane laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun Kanjeng Nabi niku uswatun hasanah. Makane para wali, para ulama biyen sukses nyebarne agama niku mboten krana mau idoh kasanah tapi damel uswatun hasanah. Mboten mung paling wong ngomong ki biyen anu ngene para bapak, para ibu lek purun tahajud insyaallah diparingi berkah uripe pun ngoten mawon wasalam. Ngono ki sing ngomong ya ngakoni. Saiki niku akeh sing ngono kuwi termasuk sing ngomong iki ya. Halo. Nggih, wonten lho. Dari kuwatah tiyang sakniki ngoten niku. Kongkon apik tapi dhek dhewe gak gelem. Apik kongkon rukun tapi awake dhewe gak gelem. Rukun kon apik karo tangga tapi awake dhewe gak gelem apik karo tangga. Karo tangga rari jeneng goro-goro karo dulur gak rukun. Goro-goro dundum marisan kacek sak meter njenengan. Cita ayo gak api kan, goro-goro becean aku nunggu nombian becek seket saya kok balik di selawe. Ini sudah rukun ya, ini kena ya ada goro-goro selawe aku. Loh kok yang ngomong gue bu, aku biar nunggu nunggu beras telung kilo, saya kok balik di sekilo. Wis, aja sampai kau yang ngatur, silaturahim bu, niki sing disenengi kalian Gusti Allah anna silaturahim tuqribul abda min rahmatihi wa tubaiduhu minan nar. Ngono kadang-kadang silaturahim ngenteni riya. Ngono riya yo kadang yo ora teko. Kadang enek wong sing berpedoman ngene, aku iki dulur tuwek, aku moh ning ngene dulurku sing enom. Aja sampe muni ngono sampe. Halo. Mbok muni yo ngene, oh yo aku dulur tuwek, adikku kok rung ngene, repot apa tak endangane. Ngono lho, aja aku iki dulur tuwek. Aku moh iso nyembah nang ngene adik. Ngene kuwi kliru. Halo. Enak to sing muni ngono kuwi? Eling-eling, eling-eling. Mbok yo su, mbok yo kusnudon anak adikku sing repot apa kok urung teko ke? Teko kene. Wes aku saiki sempat rono tak indangane rono. Apa eleke sampean nyindangi adik? Halo. Niki silaturahim. Mangkane inna rahmatallahi la tangjilu ala qaumin wa fihim qati'ur rahim. Gusti Allah mboten nurunke rahmate ning gone kampung baru kene lek nek kampung baru kene nek sing satru karo tanggane. Enek sing satru karo tanggane. Yo, langit kok enek kabeh. Ngene mboten nggih? Mboten. Ya wis gak enek. Lek sing enek ya tak tobat. Dan tobat. Inna rahmatallahi la tanzilu ala qaumin wa fihim qati'ur rahim. Gusti Allah mboten nurunke rahmate Allah tenggone satu kampung, satu daerah, satu desa lek ning kene gaene tukaran. Pun nggih? Pun nggih? Makane nuwun sewu jamaah-jamaah ngeten iki dilestarikan. Ngaji, yasinan, sholawatan niki padha karo dus, padha karo desa sing enek wit-witane gembroyong akhirnya damel gon manu akhirnya manu itu terus mabur yang gono berterbangan mencok yang gono berket no berkicau bersenandung solawat gini betul bersenandung ngomong nih cinta dateng kanjeng kanjeng Nabi tapi lihat yang gini gak enek ini ki gak enek solawatan gak enek yasinan bagaikan daerah sing gak enek wit-witane sing rindang akhirnya tukul alang-alang lek tukul alang-alang sing moro duduk manu akhirnya manu gulai pohon pohon sing rindang ning kono gentingane rono wong ning kene dukule gur alang-alang lek wis yasinan mbok pedoti terus selawatan mbok tebangi tahlilan mbok tebangi iki padha karo desa sing gak nek akhire manuk rono ya moh tukul alang-alang tukulan sing ora apa ya jumle profesor garangan jumle ulo akhire ya tukaran tok ning kono isine wong ora tau enek pengajian kono ora enek pitutur ngene mboten makane sing pateng ayo dimanfaatke urip kula jenengan sedaya iku mboten dak mboten dak mboten dak oh ya paling suwida sedak 5 enek sing 70 ya sithik saiki 50 ya pun to saiki dilu-dilu wong mati ra kudu lara kok nggih mboten ora kudu lara ngoten lho waras barang ya ya ditur mati ra kudu tu
Raku dutu wek nom barang ya mah. Mati, coba lah wis mati digotong. Masya Allah. Digotong la ilaha illallah. Nah, jajal. Jajal piye lek wis kaya ngoten iku. Apa sing sama arpar? Mangkane terus mau mati diku dipendem, dipendem ki akhirnya dikai bantalan. Bantalane niku boto diunder-under utawa lemah dikepel-kepeli niku jenenge gelu. Gelu niku tugel kejaba perkara tel, perkara telu. Terus akhirnya teng mriki ning dhuwure bandu iso diwe kembang, kembange telung, telung renteng. Nggih mboten? Nggih. Artine uripe manungsa niki nalika ning donya didungane supaya amale berkembang, sedekah jariah, ilmu sing manfaat anak sing iso soleh. Mari kok diwehi kain bu. Kain putih dia gitu, betul? Kain putih sebab diganti kain putih ini ku tondo lek gak iso mu, gak iso mulih. Lah kain putih ini ku jenenge kapan? Ngoten nggih? Makane lek tonggo umat ndang ngomoro melok ngulesi melok kapani karo muni ngene. Yu saiki sampean tak ulesi tak kapani, tapi kapan-kapan yo genti aku. Ngono lho terusan. Nggih gitu, betul? Nah, lek wis dikubur tek akhirnya dikei patok loro. Patok iki jenenge tenger. Krana loro malih tenger teng. Wong mati kini kuburan yo tenger-tenger kuwi lek gak api yo elek ngono lho tenger patok niku tenger ngoten akhire nuwun sewu lek sampean ziarah ning kubur biasa nggawa kembang kok Jawa ngarani kembang sekar ngarep wong ning kuburan jenenge nyek nyekar lah nyekar iki seputar wangian ngono lho ben wangi ngamale sing apik ben diterima karo Gusti. Ibuku muslimah, kakangku Ansor, bayuku Fataya, Melo NU saya nikmat alor ngidul oleh berkah. Terus berkah baik mulutan berkah di lukas berkah di ini Agustusan ya berkah. Ya mel berkat gitu Ramadanan Ramadan berkat Isu Saban berkat Sumpen Jepang ya bro berkat Ramadanan tengah Ramadan 17 Ramadan berkat Arab Riyoyo kaya berkat Arab Poso Megengan ya berkat wis basan wis Riyoyo Sawalan ya nah, berkat es pokoknya ngindangi wong loro ya berkat sing diindangi mati ya bro wis pokoknya berkat kok wis pokoknya kue nak kena NU kue nudel lupa betul lah kue NU wis mangan toh, mangane lek gak enek NU yakin berkat di Indonesia macet. Wong kula sing niku lek ngaos butuh sewu, pedah kula niku nane napa niku? Napa niku pedah lanang? Ki kula mboten patek teget dumpak pedah lanang. Ngoten. Mboten teget. Mboten teget. Akhire kula bolak-balik lek undangan beto berkat seling ceblok. Sering ceblok. Ngoten niku sebab rene adae. Delalah kersane ngalah Honda kok kerja sama karo NU lek gawe job kok gedhe lek gawe job kok gedhe dadi akhire damel niku wah akhire joke gedhe lek dilebokne kono iso deng diwano oh, enak wah Honda kerja sama Yamaha barang kerja sama karo NU digadah berkat niku pen enak lah pindah kok kan CBR ora iso dalane akhire berkat ceblok akhire saiki penak wis joke gedhi oleh kasih diteni beg yo penak iki nggih pun wallah alam enten kirang langkung nyuwun agunge pangapunten dan Allah wa iyyakum ajmain assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, baru saja telah kita simak bersama mau'idhoh hasanah hikmah maulid dari Bapak Ustadz Bisri Samsuri. Semoga penjelasan tadi menjadikan kita istiqomah dalam melaksanakan sholat lima waktu, berbakti kepada kedua orang tua, berusaha menjadi orang yang pemurah atau dermawan, berusaha sebaik mungkin untuk mampu mempererat silaturahim antara sesama, dan juga semakin menambah kecintaan kita kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan hendaknya kita juga berharap semoga kita semua adalah orang-orang yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Acara selanjutnya yakni Mahalul Qiyam. Marilah kita bersama bersolawat dengan khusyuk dan penuh keyakinan
bahwa salawat dan salam kita sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kita semua adalah orang-orang yang didudukkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sallallahu 'alaihi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فاهتز الأرض طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا ودجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولم تزل أمه ترى أنواعا من فقره وفضله إلى نهاية تمام حمده ولما اشتد بها الضرق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمام محل القيام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 Oh.
Muhammad. Ya Allah Rabbi faghfir li dunubi. Ya Allah bi barakatil hadi Muhammad. Ya Allah Rabbi faj'al mujtama'ana. Ya Allah syakirin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu wa yambaqulu jan wajhal karim wa adil sultanik allahumma salli wa sallim ala sayidina muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahira wa batina wa tahsuruna bi ibadika salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala ali wa sahbihi sallim allahumma inna maghfirataka arja min amali wa inna rahmataka awsam dami اللهم إلا ما كنا أهلنا نبلغ رحمتك فرحمتك أهلنا أنت من أرحم الراحمين اللهم على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك
Allahumma arzuqna tuqa wal huda wal afaf wal qanata al istiqomata husna al khatimah nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udhu bika min syakhatika wan nar rabbana lakal hamdu wa ilaika al mustaqa wa anta musta'anun wa la khawla wa la quwata illa billahi al-alil adhim rabbana atina fi dunia khasana wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa adkhilna al jannata mal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wal hamdu lillahi rabbil alamin al fatiha. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, akhirnya telah tiba di ujung acara malam hari ini. Mewakili segenap panitia, kami mengucapkan terima kasih yang tiada batasnya atas kesediaan panjenengan semua untuk bisa hadir dalam acara malam hari ini. Semoga dengan hadirnya panjenengan menjadi tambahan catatan kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kami juga menyampaikan permohonan maaf bila mana ada hal-hal yang kurang berkenan di hati panjenengan semua, baik dalam hal penyambutan atau penghormatan, dalam hal tempat atau dalam bentuk apapun, karena kami menyadari bahwa kami adalah manusia biasa yang tidak luput dari salah dan juga jauh dari kesempurnaan. Terima kasih kepada semua yang telah membantu atas terselenggaranya acara ini, mulai dari awal hingga akhir. Untuk ibu-ibu, terima kasih atas bantuan panjenengan menyiapkan segala bentuk konsumsinya. Kami hanya bisa mengucapkan jazakumullahu khairan katsira. Dari kami pengantar acara kali ini, mohon maaf apabila ada tutur kata yang kurang berkenan di hati hadirin sekalian. Subhanakallah wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wa ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adzaban nar, wal afu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.